sing gerangan ditutupi cangkeme. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng Tawangmangu nganti lingsir wengi ono kene aku Arista.
ampun Arisa goyang ngene iki. Lah iya, sapa wonge sing ora gelo kene wis kadung dandan wis ngunggu-ngunggu tekan TKP. Lah kok sing disemayane ora teko. Piye to, nang sirah praya marahi ngelu ya. Pusing. Piye to? Masuk. Jan-jane kowe neng iso nganti bleng niku piye? Mbok pikir apa? Sandalmu? Nggih. Tak pikir iku. Salah aku. Oke. Matur sedanu. Matur thank you Mbak Victor Angel, sendan rawuh gagang sareto putri Intan Sowiranto ing Sukabumi dene kalau dengen menici.